Saudara-saudara, iya, tolong peringatkan. Apa itu? Kalau saya nyindet. Iya. Kula sawah sapa Sewu nggih Pak sedaya mawon. Iki sangange teko jam 2 Mas. Perkara perang gagal kuwi soalnya nek perang gagal apa balik. Malah Pak Sigir nang bature. Kalau apa ente 1 juta ora apa-apa bute engko bute nyatus-nyatus neh. Ora apa-apa tenang ae. Tapi tenang, tapi tak gemi tenan lho. Tau gemi tenan lho. Mas Kandun, wis gak podang kuningan. Aku tidak. Wong mikir gak teko kono lho ya ben lho. Soalnya aku sinden. Sinden jalur bagian, kowe tuman ya, Lek. Oh, malah. Napa Pak Kandun niku wau? Pegah. Oh gak podang kuning, pokoknya nek kowe gak rene emoh aku. Lah apa to, Bu? Lah napa sebabe napa? Oh gak, pokoknya kudu rene. Podang kuning ki piye to sakapane? Sesuk awan ya ta. Lah Ibu aja tidak mundi. Ya Allah, Ibu Yati kok. Ya Allah, Pak Alek. Esok